Bismillahirrahmanirrahim. Faqala assalamu alayka ya Abdul Wahid. Faqultu lahu wa alaykas salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Arbakal bai'a summa sirna wa huwa ma'ana. Yasumuna hara wa yakumu layla. Wa yadimuna wa yar'atawabana. Wa yakhrusuna idza bitna atadafana ila biladirum. Ketemu wa bainama nahnu kadzalika mongko ing dalem semangsane nahnu utai kita. Kita kisipa Abdul Wahid dan teman-teman. Nahnu kazalika kaya mengkono-mengkono dafakna ila biladirum. Yauman ing dalam sijinya it akbala. Dumadaan madep-madep sapa hulam. Wawa utai hulam, hulam sing wis randi bapak, randi ibu, ninggal ke harta bendane, dicurahkan untuk dijual kepada Allah alias diinfakakan. Kecuali apa seorang diinfakai? Jaran, pedang, karung gue makan sehari-hari ini. Ketika maju perang sampai negara Rum, wawa kali utai hulam iku yuna diundang-undang sapa hulam. Wis arek ketemu mungsuh. Undang-undang wasauqah. Aduh bronto ingsun. Ilal aina imaring wadon kang lolok-lolok mripate. Ya kuwi widodari. Almardiyati kang den ridani. Bronto saking cintane karo widodari. Padahal umur berapa? 15 tahun. Kata kala sehingga pada ngucap, sehingga ngucap. Sapa ashabi pira-pira kainsun. La'allahu menawa-menawa gulam iku was-wasa geganggu sapa gulamu gulam. Oh mungkin gulam ke kesurupan. Lidonyono. Aukholato uta kecampuran apa ngakluhu ngakali hulam. Akali kecampuran kok rada gendeng iki kata teman-temannya. Hata dana sehingga parek sapa hulam. Wajah alalan tumandang sapa hulam iku yuna diundang-undang sapa hulam. Ya Abdul Wahid. Ya Abdul Wahid, la sabro ora ana sabar iku maujud. Lika duwe ingsun, saya tidak sabar lagi untuk ketemu cintaku wadon yang cantik sekali di surga. Kepengen mati ndang ketemu. Wis disedakohke harta bendane. Wis rasah ngenteni lewi sudah barang enggak usah. Wah. Wisuda amika merasa dinteni, kowe kepengin mati. Sapa Rama? Doa undang-undange wasauka. Aduh bronto ingsun. Ilal ngaina ilmardiyati maring wadon kang lolok-lolok mripate almardiyati kang den ridani. Fakultu mongko ngucap ingsun. Abdul Wahid, apa kuwi tanya Habibi kekasih jene anak muda wa malan iku apa hadil aina utawi iki wadon kang lolok-lolok mripate amarjati kang den ridani kok kamu kenal dengan apa kuwi
wanita yang cantik itu dari mana? Siapa wanita cantik itu? Yang kamu cinta itu siapa? Kala matur sapa hulam, ini sedu ingsun iku gaufautu. Turu sedelok sapa ingsun. Sesungguhnya aku ceritakan ya Abdul Wahid. Aku itu tidur. Meskipun sebentar perasaanku. Gaufatan kelawan turu sedelok maksudnya. Yakni ngersake sapa hulam numtu turu sapa ingsun naumatan kelansak liupan. Tegeset tidur ndak lama bagiku. Para itu mongko ningali sapa ingsun. Aku di dalam tidur tadi bermimpi. Kaanau kaya-kaya sedune kelakuan iku atah. Nekani ni ingsun sapa aten wong kang nekani. Aku didatangi seseorang dalam tidurku demikian. Wakola mongko ngucap sapa hulam. Adhab hulungo sapa ingsun bika kelanciro. Ilal aina imaring wadun. Kang lolok-lolok meripate almardiyati kang wusden ridani. Orang tersebut dalam impenku aku diajak menuju wanita yang cantik sekali. Bajama mongko teko sapa gulam sapa kuwi aten. Bi kelawan ingsun. Aku diajak ila raudhatin maring pertamanan. Diajak dalam taman. Dia akan tetap ing dalam raudhah satu nahri ma'in. Utai pinggiri bengawan banyu. Di sampingnya ada bengawan. Air wairi asinin. Kak asin ki bukan asin itu, asin bahasa Arab. Wairi asinin kang ora owah. Airnya jernih. Aku diajak di situ. Waida ala satin nahri. Mongko dumadan iku tetep ing atase pinggire bengawan. Di sampingnya bengawan tadi aku diajak di situ. Kawarin utawi widodari. Di situ ada wanita yang cantik sekali. Ngalahi naiku tetap ingatase khawar. Wanita yang cantik itu pakai minal khula saking pira-pira pepaes. Pakai anting-anting gelang dan sebagainya. Di pinggirnya. Di sampingnya bengawan. Wal hulalilan tegese pepaes. Ma utawi pepaes la asipu kang ra bisa nyipate ingsun. Pepaes saya tidak bisa menerangkan saking indah. Wanitanya sudah cantik. Pakai hiasan yang indah. Andai kata ketemu dengan Kang Asep ngono wis enggak saya teruskan aku kuliah. Pilih ini aja. Berhubung enggak ketemu ya udah kuliah wae. Balama ra'ainani mongko semangsane ningali ingsun ketika aku melihat dengan wanita cantik di sampingnya bengawan. Itap sarnya mongko nyambut bunga sapa kawar. Wah, guyang guyu waten mas. Mas Agung, waduh kok enak men. Mas, ya. Sini mas. Wakunalan ngucap sapa kawar. Dan wanita tadi mengucap, hada utaiki wong. Hada utaiki masjid nal iku jauju ainani.
iku bojone wadon kang lolok-lolok mripate Amardiyati tur kang den ridani. Wah, ini ketemu orang yang ganteng bagus. Ya. Mari ke sini, wah wanitanya cantik ngawe-awe. Sini-sini jangan salah jalan. Sini-sini di pinggirnya sampingnya bengawan. Kodkodima, teman-teman teko sapa Aten. Sapa Aten kang sik ngandak apa kuwi sing teko mau sik ngajak ulam. Fakultu mongko ngucap sapa ingsun, aku luk salam karo wadon cantik tadi. Assalamualaikum. Waduh ngono kuwi. Assalamu utai keselamatan. Alaikum. Muga tetep ing atase wadon cantik. Assalamualaikum na, sesuk ditirokke karo Kang Imam. Apa yakunna ana ta mengko ana sawa kawar, kamu wadon yang cantik, alaina wadon kang lolok-lolok mripate, Amardiyati kang den ridani. Fakulna mengko ngucap sapa kawar, lah saya bukan wanita yang cantik. Tapi aku adalah wanita padahal cantik. Kamu adalah wanita yang cantik toh. Laki-lakinya Hulam tersebut tanya, bukan. Lah, bukan. Nanu kudamun, aku adalah tukang juruladen. Laha kedue mar'ah. Aku mengpelayan wae. Untuk melayanmu, mu Kang Sopo, Kang Imam, Umam. Aku untuk melayanmu, Kang Umam, kata wanita cantik tadi. Terus, wa imma uha, niku wonten alife, jangan salah. Ngono ora ana alife wa ma uha salah lan banyu ning ngono denger iku wa imma uha lan apa kuwi lan amate amati budak wadone mar'ah iki ma wa taqadda mongko maju sira ama maka ing dalem antarane ngarep ira. Ayo maju, kenalan Mas Umam, Umam. Rojul Hulam tadi senyerahke bandane untuk berjuang karena Allah. Selain montore, sesuk lambine copoti. Nggo infak ya. Iku terus. Kama maka fata kodam tu mongko maju sapa ingsun. Rumahmu mana? Saya Temanggung. Anda? Aku luar Jawa. Waduh. Kenalan. Watakodang fa'idan. Mengko dumadaan iku binahrin kelawan bengawan. Nengkono pas kenalan. Malih bengawan ini mau menjadi bengawan. Fiku tetap ing dalam nahrin. Labanun utawi puan. Bengawan puan. Bengawan susu. Masya Allah, impene Hulam neng kono kuwi. Sebabnya nyerahkan jiwa raganya male bondone untuk berjuang karena Allah. Lam yata goyar kang ora male opotok muhu rasane nahrin. Rasane bengawan sudah tidak berubah. Fi raudhatin ing dalem taman wiyata kang tetep ing dalem raudhah mingkuli jinatin saking saben-saben pepaes taman neng kono ana indah-indah yang menyenangkan yang seger wiha ing dalem raudhah khawarin utawi widodari neng kono widodarine ganti meneh kon kenalan meneh. Wah,
Walama ra'aitu hunna mongko nalikane ningali sapa ingsun hu ing khawar. Ketika Hulam tadi melihat widodari yang cantik, iftatan hu iftatan tu mongko kepencet sapa ingsun. Hulam tadi kepencet, kepencet kita enggak Kang? Kang Hamid. Ngerti ora kepencet Kang Hamid? Ayo cepat jawab. Ngertos? Nek urung ngertos kepencut kita kon Kang Jogjan wis tau kepencut. Nggih. Lah terus ya kepencut si Hulam tadi wah seneng. Seneng banget karo wadon tadi. Sebab ele seneng ele kepencut min husnihinna saking ayune khawar. Ayu, wah yes, ngono kuwi. Ayu banget, nek cara kene ayu banget. Nek cara Jawa Timuran, ayu ngono. Ini nek cara kene ayu banget. Ora usah nggo ora nganggo panjang, nek Jawa Timuran ayu ngono kuwi. Nek kene ayune ora ora didawake ayu banget ngono kuwi. Min husnihinna saking ayune khawar wa jamalihinna lan cantike khawar. Ayu karo cantik beda. Nah, kok bedanya gimana Pak? Takon Kang Anas. Wala maraainani mongko nalikane ningali ingsun walamma ra'ainani ngono mongko nalikane weruh sapa kawarni ingsun ketika wadon cantik tadi jamal tadi ngerti maring aku sapa Hulam itab sarna mongko bunga-bunga sapa kawar wah widodarine iki menyambut dengan senang hati. Rumahnya mana? Wah, I love you. Wes. Wa kunna lan ngucap sapa kawar. Hada utaiki wong. Wallahi demi Allah, iki orang demi Allah jaujul ainani yaiku bojone wadon kang lolok-lolok mripate almardiyati kang den ridani. Bagi orang lain tidak tahu impen demikian di apa sangka malah gendeng padahal dia itu waliullah umur 15 tahun sudah menyerahkan hartanya hatinya jiwanya untuk berjuang karena Allah. Wah. Jadi nek kon ngunggahke apa kuwi batakunge enting ngono kuwi wis. Wis ora rasah angadul montore rasah. Wah. Terus amadiyati kodkodima teman-teman teko sopo jauh ngalaina ing atas kita. Assalamualaikum, mari mas. Wah, seneng wong wadon iki mau nyambut dengan orang ganteng tadi. Fakultu mongko ngucap sopo ingsun assalamualaikum. Nah, niku sesuk ditirokke karo Kang Rama. Neng kampus, assalamualaikum. Nah, apa yakun ana temangka ana sapa ngena wadon kang lolok-lolok mripate almardiyatu kang denridani. Apakah kamu widodari dari surga? Wakuna mongko ngucap sapa kawar. Widodari menjawab wa alaikassalam. Ya wali Allah, umur 15 tahun sudah menjadi waline Allah. Kamulah kekasih Allah. Hatinya dicurahkan untuk Allah. Hartanya dicurahkan untuk Allah. Ya wali Allah. Nahnu utai kita wong wadone iku khodamun peladen lah kedue mar'ah.
Watakoda mongko majio sira amamaka ing ngarep ira, ayo maju kenalan. Setelah akan kenalan, salam assalamualaikum. Nah, wah ngono kuwi. Watakoda tu mongko maju sapa ingsun gula maju. Ketika maju, wa'idan mongko dumadaan binahrin kelawan bengawan akhara kang maneh malih meneh bengawane. Min khomrin saking arak, saking narkoba. Wa sejuk dadi ana lautan narkoba. Neng ngendi kuwi? Neng akhirat. Dikhalalke wisan, neng kene dilarang. Neng kono sok dikhalalke. Ngalasatil wadi ing ngatasé pinggire jurang. Iku tetep ing dalam wadi. Khawarin utawi dodari, widodari ini malih lagi, berubah lagi. Angsai nani kang lalekaken sapa khawarni ingsun, melupakan semua urusan gara-gara ada wanita yang cantik sekali. Jadi seperti kang Hamid ketika melihat wanita yang cantik, wes enggak ingat lapar, enggak ingat punya uang, enggak ingat urusan apa-apa karena mikirkan wanita yang cantik. Nggih mboten Kang Hamid? Walah nggih. Niku man ing wong kalap tu kang ere akan ingsun sampean niku sinten kok membingungkan hati saya, mengguyangkan hati saya, sampean itu sinten, kamu itu siapa wanita cantik? Fakultu mongko ngucap sapa ingsun assalamu alaikum. Apa yakun ana ta ana sapa kawar iku, apakah kamu widodari al aina ukang lolok-lolok meripati al mardiyatu kang deni dani. Fakulna mongko jawab sapa kawar, lah saya bukan widodari. Nahnu utawi kita iku imaun laha, pira-pira budak amat, tegese amat, amat batur wadone lanang abdun. Wa khudamun lan juru laden la kedue kawar. Amdi nerusno sira amamaka ing ngarep irayo maju kenalan. Watakodam tu mongko maju sapa ingsun faida binahrin, ketika maju dumadaan ada bengawan akhara kang meneh min asalin saking madu, bengawan madu ganti lagi. Musofa kang bening, wau apa madu sing sangat ceriae, bening banget. Wau raudhatin lan taman biya ing dalem raudhah kawarin utawi widodari. Lahuna tetep kaduwe widodari minan nuri saking cahaya. Jadi cahaya widodari saking cahayane menyedepke, nyenengke, wajah malin lan ayune. Ma utawi bara angsa kang lalekake apa sapa apa kuwi kawarni ingsun. Ansa kang lalekake ni ingsun ma sapa man wong kolap tukang ngerekaken sapa ingsun ing man. Iki marake nglalekke apa-apa iki, masa ana widodari sing ayu banget. Ana tetembungan nene kok Kang Rama nek wis petuk ngono wis. Ngono Kang Rama. Pak kulna mongko ngucap sawa widodari, ya wali Allah, iwaline Allah.
umur 15 tahun sudah menjadi wali kekasih Allah. Andi kata nek wong wis dadi waline Allah dungak sak piye-piyene mandi. Ambok njaluk dunia sing kepiye mandi. Nek wis dadi kekasih Allah sing dipikirke kuwi ya ming agama-agama Allah Allah serana meneh. Ya wali Allah, ya wali Rahman, nanu utai kita iku ma'un budak amatlah kedwe ima amdi imdi nurusno siro amamaka ingar piro wataka damtu mongko maju sapa ingsun wawakok tu mongko tumibo sapa ingsun fihi matin ing dalem kemah kemah kia apa kuwi deklit nek saka-saka iki. Aku neng kono ki neng taman kono dilalah ana deklit sing indah min duratin saking inten mujawwafatin kang den bolongi ana deklit saking inten kemah niku maksude deklit mujawwafatin kang den bolongi wa angin-angin ngalababil khimate ing atase lawange khimah lawange kemah iki mau dibolongi lan kemah iki mau deklit iki mau gedaden sangka durah sangka inten jariyatun kang utawi wadon ayu jariyatun utawi wadon ayu nang jerone kemah deklit iki mau ana wanita yang cantik ngalai ngatasi hikmah min al-khula sangking pepaes wal-khulali tegesi pepaes ma utai sifat la asifuhu kang ora bisa nyifat ing sunhu ing ma aku ngantek nerangke ayu ini gak bisa saking cantike wala mara'atni mongko nalikani ningali sapa kawarni ingsun ketika wadon yang di dalam apa kemah tadi deklit tadi ibtasarat mongko bunga sapa kawar dia ngguyu ketemu aku wanadat lan undang-undang sapa kawar widodarine karo undang-undang minal khimati saking jerone khimah jerone deklit undang-undang ngene ayat Tuhan aina ul mardiyah hai eling-eling wadon kang lolok-lolok meripati al mardiyah tukang den ridani hada utaiki wong iku bakluki buju wadon ada undangan wadon cantik ini ada suara bukan suaranya widodari wadon bukan suaranya hulam tapi ada suara tersendiri ada suara tapi tidak kelihatan yang bersuara tadi wanita cantik inilah suamimu bakluki wat godima iku teman-teman wis teko sapa bakluki ini suamimu sudah datang umur 15 tahun. Kala ngendika sapa hulam. Ngucap sapa hulam padana utumangka marek sapa ing seminahi mati saking kemah. Aku terus mendekat marang dikelit tadi. Padakol tumangka mlebu sapa ing sempian dalam kemah. Aku masuklah dalam dengklit. Faiza ya mongko utai wadon ngalah saririha ing atase ranjange mar'ah ranjang ngerti apa sik ngerti takon Kang Asep apa ranjang Kang Asep tempat tidur ya niku ranjangku tempat tidur siapa sik ora ngerti mau aku nek nang kamarmu kuwi ranjang jenenge kae
kamar apa keistimewaan, kamar tidur keistimewaan. Contohnya kaya raja, kaya ratu, kuwi kamar tidur untuk orang yang pejabat tinggi, istilah aku tinggi apa pendek. Kuwi ranjang jenenge. Wah, gulam tadi masuklah dalam kemah tadi. Di situ ada wanita cantik di tempat tidur. Aduh, hei. Waduh, hei. Nek wis aduh, hei. Ngono kuwi terus kepiye Kang Ipari? Wes. Ngantek watuk-watuk kae. Qaidatun. Ning ranjang tempat tidur. Hulam masuk, assalamualaikum. Nah, di situ di dalam ada kemah, ada apa kuwi tempat tidur wanita cantik kok idatun terkang lenggan agak lungguh. Aduh, ngalamun siapa tuh ini? Kok SMS? Wah, wasariruha kali utawi ranjange uta tempat tidure. Mar'ah iku min dhabin sangke emas. Tempat tidurnya aja dari emas. Muka lalin kang den teretes dias biduri kelawan mutiara putih. Biduri kelawan mutiara putih. Tempat tidurnya ada dari emas yang hiasannya dari mutiara yang putih. Wayakuti lan mutiara ijo. Wayakuti lan mutiara ijo. Hijau. Wa fala mar'atuha mongko nalikane weruh sapa ingsun ha ing mar'ah aku ketika melihat wanita yang cantik, wah mana tahan atiku. Waduh. Ngono kan senal. Terus itatan hutu mongko kepencut sapa ingsun pia ing dalam apa kuwi khawar. Niku aku kepencut. Kepencut iya hatinya, hatinya laki-laki wis di jolo karo wanita tadi wis di dijukuk hatinya. Upamane Kang Umam nduwe cinta jenitul kiyem. Sapa kuwi Kang Umam wis pokoke rabi kuwi karo Tulkiem berarti hatine iki mau wis di apa kuwi jolo ora mung dipancing nek pancing sithik dijolo kabeh dimbruk kene ne Tulkiem. Wah kuwi jenenge kepencet pia waya utai kawar iku takulu ngucap sapa kawar wanita cantik tadi ngucap marhaban biwali rahman. Sejak wanita-wanita kuwi nek di bojo manten anyar marhaban mas, marhaban ngene kuwi. Tuh kalian sejak bakal duwe kabeh. Terus kang Ruah ya tak bales marhaban. Seneng tenan wis sajak ngene kuwi Kang. Kang Sofyan. Terus marhaban biwali rahman. Niki wanita cantik tadi ngucap bejo kemayangan. Wah, senang sekali marhaban. Kodana teman-teman isparek laka kedua siro. Apa aku dumu temukong alena ing atas gitu. Kamu sudah dekat dengan aku, kata wanita cantik tadi. Wadhabdu mongko wadab tu mongkong hudani sapa ingsun. Wah, apa ngerayu. Wadab tu mongkong ngerayu sapa ingsun. Li'aktani kuha. Supaya ngerangkul ingsun ha ing mar'ah. Aku kepen ngerayu, kepen ngerangkul karo wanita cantik tadi. Tapi belum mati ini baru dalam impen. Ketemu demikian. Fakolat mongkong ucap sapa mar'ah. Mahla nyerantek no siro. Jangan sekarang. Jangan sekarang ya mas.
Aja saiki ya, kowe rampungke dhisik lek kuliah. Jangan sekarang Ifari. Aku sudah cinta, enggak saya teruskan kuliahku. Yo ndak apa-apa. Ano, sesuk nembung Nasrul. Ano Ifari ya? Wah. Wa mahla nyerantekno sira. Fa innahum mongko sedene kelakuan lam yakni durung teko mangsane laka kedue sira belum saatnya sampean ketemu aku. Tunggulah. Sebentar lagi sekitar 2 tahun aku sudah wisuda. Kok masih lama? Baru semester 2 Ayo wes. Anta anikoni iyan tong ngrangkul sirone ingsun lemu ngrangkul besok. Jangan sekarang wanita cantik tadi. Fa inna fika mongko sedune iku tetep ing dalem sira ruhul hayati nyawa urip. Kamu kan belum mati Mas Ulam. Belum waktunya kamu. Tunggu saja kalau sudah mati nanti. Niki widodarine ngono. Wa anta utai sira iku tab turu bakal buka sira alailata ing dalem mengko bengi sekarang kamu puasa dulu Mas. Diampet dulu, ditahan dulu. Besok waktunya kan akan berbuka. Ana Kang Sepian ya? Ngarep Kang Sepian iki sapa? Wis pemunguntak ngantuk wis. Indana ana sanding kita. Insyaallah ta'ala fantahab tu. Ketika ngimpi seneng-seneng ngono kuwi dicerake karo Abdul Wahid. Fantahab tu mongko nglilir sapa ingsun. Dalam impan wis nyenengke kaya ngono. Fantahab tu mongko tangi utang lilir ingsun. Ya Abdul Wahid, ya Abdul Wahid. Pertama kan Abdul Wahid, mengapa kamu kok mencurahkan hartanya, mencurahkan semua? Sebab aku bermimpi demikian. Aku pokok ikut perang. Walau sabro tidak ada sabar lagi li tetap edengson. Aku enggak sabar. Ingin mati sekarang. Ngana sangking ketemu jariah. Kala jawab sapa Abdul Wahid. Fama mongko, fama ingkota'a. Mongko durung putus apa kalamu nak omongan kita. Khatar tapak singgo banter lana ketu kita. Sop apa syariatun bolo minal adwi sangking mungsuh. Belum begitu rampung le omong-omongan Abdul Wahid le nyerita ke impene mungsuh teko. Paham ini rak, ini mau diterangke kan akan perang. Wah, mungsuh datang geruduk-geruduk-geruduk wong kafir. Ketika itu. Fakamana mongko ngalahakan sepora syariah. Ngalahim ingatasi balane Abdul Wahid. Balane Abdul Wahid, balane Hulam kalah. Harmungsuh nilalah. Wakamalalan maju. Sapal Hulam. Umur 15 maju perang. Wes, enggak takut sama sekali. Ingat widodari tadi. Kala matur sapa Abdul Wahid. Wa adatu mongko ngitung sapa ingsun tisatan ing wong sanga minal adwi saking mungsuh. Waladina lan wong akeh kotala kang mateni sapa ladina sapa adwi hum kotala kang mateni
hum ing aladina sapal gulamu gulam. Gulam umur 15 tahun sudah membunuh dalam peperangan tempur tadi, berhasil mateni wong songo. Hebat bener apa perjuangane gulam tadi. Enggak takut mati. Wa kana lan ana sapa gulam. Wa ya iku gulam al asyro kang kaping 10. Sing 10 gulam duwe kebunuh mati. Yang diharapkan gulam memang mati. Ben aku tidak takut dengan mungsuh. Mati ndak apa-apa. Pamarar tu mongko liwat sapa ingsun bikelawan gawa gulam. Terus gulam tak gendong, kata Abdul Wahid. Ya tasahatu kali gupak sapa Abdul Wahid bidami ing dalam getihe gulam. Gulam kemocor getihe digendong karo Abdul Wahid diurusi, diulesi. Enggak takut itu loh. Nah, ini cerita yang supaya kita pemuda-pemudi berjuang karena Allah. Nah, pasti harapan Allah akan membalasnya. Jangan fadohika mongko guyu. Fadohika mongko guyu sapa Abdul Wahid. Temannya gulam terbunuh malah seneng. Senenglah aku, gulam terbunuh akan ketemu widodari. Muli akan den kebai. Apa fihi, fihi ini bukan domir. Dengar ini balungan kalimat. Fihi ing dalam cangkeme gulam. Fih asaling ini, famun. Jadi domirehi, jadi haline nenggon gulam. Jadi fi asali famun. Kok iso fihi cangkeme gulam. Dadi nganti apa kowe kebuake kok gulam. Wis nyuwun ngapunten. Fihi ing dalam cara kasare cangkeme Abdul Wahid. Dadi Abdul Wahid saking guyune senenge. Cik gulam terbunuh niki wau. Kata faroko sehingga misah sapa gulam adunya ing dunya sehingga mati meninggal dunia. Ini umur 15 tahun perjuangane kadem-kadem mula widodari we manggilnya ya wali Allah, he waline Allah. Wallahu a'lam bishawab. Sallallahu alaihi Muhammad.